Apa ora bali mulih. Ning ora usah wong kula niki gratis niki. Oh nggih, tresno kalih piyambak. Tresno kalih budaya. Nggih, berarti mboten mikir uang dulu nggih. Mboten. Mikirnya uang sekarang berarti nggih. Sing penting kula niku dangu mboten ketemu kalian Pak Dalang niku kula nekat mriki. Sing nomor kalih nggih pikantuk ber kalih kadang-kadang saking Mas Tanto kersanipun derek nggih matur nuwun ketemu kalih Bu Kartika niki sing bantu kula wonten ing Menanggal Surabaya rumiyin nggih Bu Kartika niki. Oh bantu napa niku Mas? Bantu wujudipun nggih peralatan kaki Oh kebudayaan iya bantuan. Nggih nggih. Nggih monggo Mas sekalian Bu Kartika ngersakne lagu napa? Lagunipun sing kekinian juga bisa. Monggo. Niki pun kencanan kalih dulur wedok niki. Oh nggih, kali busunya Bu Tutik. Busunya. Minta koplo. Oke, apa itu lagunya? Minta dikoplo. Oh iya. Karena Bu Nus sukanya yang koplo-koplo. Iya. Yang hot-hot. Iya. Apa itu lagunya? Puspita Nala? Biar semangat. Puspita Nala? Apa Bu? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, biasanya kalau rambut panjang itu identik dengan rock lagunya ya. Oh ya, rock. Rock. Kula kalih Bu Kartika nanti dancer mawon. Lah mengke Bu Mbak Tutik ingkang vokalipun kalih Mas Gares. Iya. Mas Bodak berdua boleh ya? Boleh. Kali Mbak Uun. Boleh ya, kali Mbak Uun. Kajengnya malah ini. Iya. Kusuma Wijaya. Oke. Monggo Bunar. Monggo Bunda Uun niku memang timbali Bunda. Bunar. Naga Bunar nih. Engko isu-isuan biasanya ngajak kacamata. Apa bertiga pisan sama itu diminta bertiga sama boleh sama Mbak Neha? Ya, Mbak Neha. Atau semuanya boleh semuanya. Ben fungsi paru-paru nih. Yogo boleh. Lanangan gopo pahit. Sia-sia lho. Oke. Bojone lanang lho. Napa? Iki bojone lanang jo sia-sia karo yoga lanang lho, Mas Gares. Oh wis ganti to? Ben wedok kok bojone kok. Ya ora. Nggih, Kusuma Wijaya nggih. Siap. Nggih, monggo dados Kusuma Wijaya. Ayo. Puspita ing Taman Sari manglung-manung sewangi kawan wulan dendadari Nanggaring sasmita sang kumbang wewayan ngerangsang nutup sarine dambat pucuk sarine tambah